emak-emak zaman saiki iki aneh. Angger krungu bojone kancane meninggal melu nangis. Jarine berduka. Giliran bojone nang omah si urip malah diomeli. Jare kok setia. Nang dinding kon jenenge wong wedok yo manja. Sing manja wong lanang. Kok iso wong lanang iki? Kau cilik wis njaluk nyusu ibune. Lah rumangsamu wedok ora. Gede-gede nyusu anake wong. Tarah padha karepe. Kadang ya ana sing njaluk susune tanggane, dene kancane ya joyok ya. Lah dijaluki tulung lho mosok emoh kok dikira sombong. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Dari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Lah kok ini alis tipis. Halo bro. Halo, kowe iki piye to ta WA ket mau ra bales-bales? Situ karaoke. Yo sida to piye kowe iki kok janjian kok. Lho ayo. OTW dah. Yo oke siap. Kaya nang biasane yo. Ya ayo, tapi ojo LC-ne ojo sing wingi ah. Sing kaya piye? Wingi opo LC-ne tuwek-tuwek. Lah wong jaremu kon goleke sing rega 75. Golek sing iku lho, Bro. Sing ndi? Sing nom kuwi po, tapi bisu kuwi po. Jam piro? Biasa to, jam 09.00 budal. No, tak ngomong bojoku sik. Alah gak usah ngomong lah, malah gak oleh karo bojomu. Loh, lanang yo oleh to karo bojoku malah dikongkon kepinginane. Ya mau biasane ning ngendi-ngendi wis dikawal terus. Gak percaya tak lek bojoku iki lek aku karaoke lus-lusan mulai ngono iku. Gak percaya belas aku. Ngomong dhewe. Ndi gurene tak ngomong. Ya, aku budal karaoke, Mas. Halo. Yo halo Mbak, piye? Boleh ora? Bojoku bojane apa? Meh tajak anu Mbak. Sabdal. Panggah ngengkel kapok. Wis to, percaya aku. Cintaku padamu iki kaya kamera. Nek wis fokus ke satu orang ki yang lain ngeblur. Roro Kidul wedok, hampir wedok, Kitana wedok, Tikur Musat wedok, Lele Gumbel wedok, Mini Pelet wedok, Pombob lanang, Permen lanang, Spiderman lanang, Upin-Ipin lanang. Ini kesimpulannya, makhluk mengerikan di dunia ini adalah wong wedok.